spesial masih kangge single lagu kangge Mimi Abel si ananing Bezi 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 rasane beli kuat nyangga nyandang cinta orang nyata hubungan wis bertahunan durung ana kejelasan bos Amerika majikan om bos Amerika majikan om bos Amerika majikan om bos Amerika majikan om jaring lamar ning wong tua tapi ku bukti nilangka yen dinia lan li tegang bos Singapura, Mimi Dewi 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 bos Singapura, Mimi Ali, Mimi Abel. Kamu lah ngerti, kadang duwe anak rabi bune pika, yang beli bisa bagi, sing tegas sampean milih. Bunda Pika kula wong wadon mung bisa nangis ketuan Bunda Pika paling sayang srengi metune waya esu kula demen sampean kedung suk jaring lamar ning wong tua tapi ku bukti nelangka yen beli niat lan beli tegas hake kula jadi rampas mamai alim sayang mamai alim Bunda Pika, Mimi Abel, Bos Bezi. Bos Amerika majikan om, Bos Amerika majikan om, Bos Amerika majikan om, majikan om. Sing tegas sampean milih Matri Seung Kula wong wadon mung bisa nangis ketuan pengen uri dadi siji nananananan srengenge mametune wayahe esu kula jemengen sampean kedung sukdusu jaring lamar ning wong tua nok wiwin sayang paling eman sing detaiwan nok wiwin Dok Wiwin, yen beli niat lan li tegang.
Matur suwun Pamai Alif, Pamai Alif, terima kasih. Matur majikan Dede Mimi Aulia, matur majikan saya Mame Aulia, Mimi Aulia, mantan majikan Mimi Aulia, Mimi Aulia, Mimi Aulia, matur suwun. Mame Ali, Mimi Abe, Kak Bos Amri, Kak Wiwi, Kang kula ngerti, kakang duwe anak tadi, yen bli bisa bagi, sing tegas sampean milih. Di siji Mimi Dewi srengenge mametune wayahe esuk pas Singapur kula demen Mimi Dewi gedung sukdung suk pas Singapur Mimi Dewi pas Singapur jaring lamar